Kok iso? Aku mau didawi karo bapak. Malah ora meng aku Kakang Garukoco Kakang Ngontorjo. Aku ditimbali karo bapak. Heeh. Lho kok heeh. Nggih, nggih, nggih. Bapak dawuh karo aku. Bagong kae wong bener. Ming Kresna wae awakmu Ndorowati sing sajake lagi ketukulan watak Angkara. Mula terus Subriya karo Semar. Buktine Semar kuwi bener ketitik Bagong Melayu mau Pusaka Ngamarta ya uncat, Gong. Lho. Ini mau ora sembrono lho, wak tapi jangkemu kowe karo Bendoro kok wis dadi lali aku. Nang ngendi kok ora sembrono? Tenan, Gong. Mula kuwi dadi tandha nek niate bapakmu kuwi lahir batin. Terus mula bapak werku Ndoro dawuh karo aku, nek Bagong kae di Pulau Solo wong Ndorowati luwe-luwe makmu cilik Setyaki Antasena Bagong Ayomono. Yakin? Iya. Sumpah? Ayo nang kena guyu lho ayo. Guyu ngapusi wek. Ayo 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 ayo. Aku ki ora guyu ngilangi slilit. Iku sapa? Satria kok sliliten ora. Ora guyu to? Ora. Lahir batin. Lahir batin. Makasih. Iya. Terus saiki tak ewangi ora usah wedi karo majelis diaki kono maju meneh. Nek kowe diantem ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Terus nering sambikala tebih saking rubeda sesuk meneh nek sowan Nalindra ku ya aja mung nganggo katok-tok Bagong sing nganggo tata krama sing nganggo sopan santun niki wau jane komplit sandangan kula ning dadak mandek lapangan nggunggahke panggung. Mengkono Bagong. Nggih wonten acara merti dusun. Kok ora wiwit-wiwit kula mampir ndelok niku lho kok gemburi kelirok geger. Jebul nek mboten nonton kula wis ora rampung. Iya Bagong. Nggih. Nunu to Bagong. Kasinggihan mongko gremes aku kula terus klambi kula kula uculi kula pepe teng mriku. Lah kok ora tok gawa pengko nek ilang. Lah sampean ngijoli. Lho. Ming arep gorek sing anyar. Mekaten sinuwun. Prayogakno nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca. Ana kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Sinuwun Darawati. Iya Bagong. Nggih. Pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng lampah kula bekti kula kunjo nggih sinuwun. Iya ya Bagong. Pangestuku tampan ana apa kawan? Kula pun dinggo jimat paripe. Dayan ana ing kasantosane ngira. Iya. Ora sah nganggo ira. Oh nggih, anggere kebablasen kok. Ndadosaken kasantosane lahir batos. Iya, Bagong prayogakno ya apa kawan? Nune nggih, sampun mboten kirang sekejul. Ono kawan Bagong Bodho Rajo sapraptamu. Ndara Werkudara. Iya. Menujeng den bekti kula konjo. Ya, prayogakno. No nggih. Yen dudu kowe tak kira ora bakal entuk munggah ana ing Datuloyo. Ing atase pono kawaning Pandhawa munggah minganggo kathok. Nek gandeng kowe pono kawan Pandhawa mesti dipenehi palilah karo Para Nayaka punggawa sing jaga ana ing sakjabaning rangkah. No nggih. Ada wedi kali kula, kula niku abdi kinasih. Ya, prayogakno. No nggih. Bagong Raharjo sapraptamu. Ndara Janaka. Iya, Bagong. Wilujeng bekti kula kanjo nggih, Den. Iya ya tak tampa pono kawan. Bagong Padha Raja sapraptamu, Bagong Padha Raja sapraptamu. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kanjo. Iya, Bagong pangestuku tampan ana. Iya, Bagong pangestuku tampan ana. Nuni nggih, sanget anggen kawula mundi. Yem kowe ora mbagake apa yem? Atau bat-bat, kini kurang Bagong, wih lujeng, wah pengaistumu ape, wah dan saya lemu, weh. Inggi, terus pundi kabaripun ape, sehat aku ya, wis ora kekurangan apa-apa, ya mengkurang sandang pangan.
Inji. Adimu ora mbagek kae. Mas Bagong katuran wilujeng karo impun. Pengestumu. Selamat aku. Dicilekke awake ndak kena peloro jantung kowe. Inggih. Wong anggere lemu-lemu, gajine engko nutup peredaran darah. Jantungmu ngrekoso kowe. Saiki mongko ana virus ku nek wong lemu-lemu nek kena virus corona. Inggih. Wis rombongan corona lho. Dereng. Lho kok rombongan corona? Coronae komando rondo anyaran. Mboten kula tetep setya bekti kalian semah kula. Bagus panjenengan yang ngono kuwi sing jeneng wanita yo jar wadosoke wani ditata. Ha ta? Nggih. Kudu wani ditata karo piyai kakung mergo wong lanang iki nek do marani Gusti Allah katon ngono kae. Tangan tengene sing gawe urip. Mula wong wedok nek nganti wani karo wong lanang dosane tumpuk undung. Ora ana pangapura. Nggih. Ngono? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja sok wani, diblanja pira-pira manut. Nggih. Aja sok protes. Nggih. Wani karo wong lanang diazab. Nggih. Pono kawan Bagong, wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka awakmu dhewe, apa saka diutus dening bapakmu Semar? Sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekel salawuhe. Kowe iki nek ora iso basa iki rasa sok basa. Tebah Siti Sekel binung teling ron klapa. Maksud kula ngoten niku. Tebah Siti Sekel binung teling ron klapa. Apuren to? Hambok bile wonten lepat kula anggen kula munjuk atur sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ora dadi ngopo pono kawan. Matur sembah nuwun. Enging sepisan kula menika ngaturaken sembah sungkem gandeng sampun dipun tampi. Angka kalih kula ugi dititipi Bapak Semar ngaturaken sembah sungkem kalih Ndara Puntadewa. Iya ya Bagong tak tampa. Angka 3 kula dititipi sembah sungkem kalih Nala Gareng Kang Mas kula. Iya tak tampa Bagong. Angka sekawan kula dititipi sungkem kalih Kakang kula Petro. Katur sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka salajengipun kula dititipi sembah sungkem bojo kula. Iya Bagong. Nah, sak teruse sungkemipun garwanipun Mas Gareng nggih kula aturi nampi. Iya Bagong tak tampa. Garwani kula pancen diutus Bapak Semar. Dene angka loro kula duwe sedya pribadi kali sinuwun Prabu Puntadewa. Ning sing ajeng kula aturke niku sing wigati riyen nggih menika kula dipun utus Bapak Semar. Diwangsuli karo Bapak Ming Mendel mawon, lulus kula sowan. Jane ana ngopo to, Pak? Nek Gareng ngopo Bagong? Klebon kewan cilik-cilik niki lho. Mula cangkeme aja ombo-ombo. Lah ukurane wis semene karo manane. Ha. Kula matur kali bapak, jane bapak iki ana ngopo to? Bapak iki sebabe ngopo kok meneng wae? Ngene ya Pak, tak kandhani. Nek bapak mbiyen ki gula mentah anak, aku ijek cilik, Gareng ijek cilik, Petro ijek cilik iki dadi tanggungane wong tuwa. Ning nek bocah-bocah wis do mentas kaya ngene iki kudu bocah sing duwe tanggungan nanggung uripe wong tuwa. Mongko kala-kala bocah saniki ora duwe perasaan kaya ngoten niku. Malah kadang kala kon ngrumat wong tuane wae, kono rumaten, aku sibuk. Aku ora sempat. Mongko wong tuane wis ora iso mlaku lempoh nek ndi-ndi dadak digendong. Oke, bocah sing ora gelem ngrumat wong tuane kaya ngoten niku oke. Lah kula aja nganti dilokke kaya ngoten niku arep bapak kula niki wis tuwek. Nek duwe kekarepan ya kudu kudu kula minangkani. Iso ngluluske gegayane bapak. Gek wis Pak, gek ngendika. Bapak iki wis tuwa, nek ndek pinginan apa-apa sing tak jaluki iki anak-anak. Nek bapak ora gelem bloko karo Gareng karo Petro saiki bloko karo anakmu ragil. Bapak pengen apa? Bapak kepengin gegayuhan apa? Saiso-iso anak mituruti karepane bapak. Nyeneng-nyenengke karo bapak. Gek wis. Sekawet bapak mendel mawon. Sareng kula cedhaki, kula suruh meniki, kowe semaur ora apa mak tempiling.
Lha jenengane karo wong tuwa kurang ajar. Mana mboten ngoten Semar niku ngeyel. Terus Semar ngematke kula. Terus sirah kula dicekel, cek. Pancen anak sing ngerti dhewe karo wong tuwa iki mung kowe kok, Gong. Gareng kae tuwek ning pikirane mlingse. Petruk kae wong tuwa luwih tuwa saka kowe ning pikirane ora kaya kowe. Ya mung kowe sing marahi bapak ki dawa ususe. Dawa umure. Nggih, Pak. Kula terus dingklu. Iya, Bagong. Aku kuwi jane duwe gegayuhan, Gong. Gayuhan apa to, Pak? Aku ki ra urip ning alam donya iki dadi tukang momong. Babi sister. Apa? Babi sister. Werkudara genahno kuwi, gah. Arjuna genahno mboten kemawon. Niku lho sing tukang ngomongne lho. Ya udu babi, baby. Kresna kok muni baby ngene. Ya wagu. Do tak pancing do kewetu. Bapaknya tukang momong, bapaknya itu naik gelem dadi dewa teng ayangane wis mukti ngawi bawa Nyangkrawanti Mbah Udendha. Ning bapak mboten kepengin dadi dewa, uripe pancen dinggo momong para satriya-satriya sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Kados ta para Pandhawa. Mula bapak momong Pandhawa niku senenge ra jamak-jamak. Napa bapak tahu njaluk undangan bayar? Mboten tahu. Bapak njaluk kepengin urip sing murwat. Mboten tahu. Bapak uripe kere ya dilakoni, bapak uripe rekoso ya dilakoni. Ning sebab apa kok bapak niku betah momong Pandhawa? Merga bapak niku seneng srawung karo wong apik. Seneng srawung karo wong becik. Ana tetembungan, saapik-apike wong nek kleru srawunge srawung karo wong ala, mesti katabetan watak ala. Ning sak ala-ala ning menungsa, nek seneng srawung karo wong becik, suwe-suwe dadi wong apik. Ngadan. Iya, Bagong. Nggih. Mula bapane kuwi biyen tekan saiki sing disrawungi Nalendra Satriya sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Kados ta Prabu Rama ana maling. Sop, kuwi lho, sapa jenenge? Mung suwe dasa mung kuwi apa? Rama Wijaya. Heeh. Rama Wijaya kok nganti dadi lagu ana Rama ana maling. Rama Wijaya lan sak turun-turunipun kula niki ya ngerti karo bapak. Lah, sing suwe dhewe niku momong Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa cilik nganti gedhe, wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang, bapak momong karo Pandhawa. Mergane apa? Bapak niku seneng nek cedhak karo wong apik. Iya, Bagong. Bapak niku ya mikirke negara Ngamarta. Terus bapak ngendika ngenten iki, Ngamarta iki biyen negara sing apik lho. Sing becik lho. Negara Ngamarta ki negara sing gemah ripaloh jinawi. Negara Ngamarta ki dumadi saking pirang-pirang pulau wae iso nyawiji dadi siji. Ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha padudon kabeh ayem ayem tentrem. Ning kok saiki Ngamarta kok beda karo biyen ya, Gong? Bapak ngendika ngenten niku. Ngamarta saiki ngendi-endi padha regejegan ming perkara sithik wae padha antem-anteman padha gelut. Pun. Lah iki nek aku ora temandang karya Ngamarta iki engko remuk, nek Ngamarta remuk, aku sing diseneni para dewa. Mula aku janjane sesasi ora kepengin ngomong iki aku mung mikir kepengin bangun kayangan. Bapakmu nggih yen ngono bapakmu bakal bali dadi Jawata. Mboten. Bangun kayangan niku mboten bangun papan sing magro-margong dumati saka jamrut ermuti karo gergene jamrut cemeti karo hergene. Ning bangun kayangan niku bangun jiwane para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe kados dene wonten kayangan. Kayangan niku tebih saking regejegan adoh saka memungsuhan anane ming nikmat mupangat adoh saka suker sakit gemah ripah ayem tentrem manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ngono Bagong. Nggih. Lah terus kok bapak meneng wae mergo syarate angel e. Syarate napa, Pak? Syarate iki aku kudu ngedhep pusaka.
pusaka Ngamarta telu cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Tumbak. Wah, apa ya lali aku. Larat. Tumbak baru kelindeng. Aku iki gobloke nang kene iki lho. Jane aku wong sregep ning ora kelingan lho, ora iso nyimpen tembung tumbak korowelang. Nah, tumbak tempe koro. Korowelang korowelang. Tumbak korowelang. Payung motho. Tunggul naga, tunggul naga kalih sijine pustaka jamret putri. Ya ora notha. Wah, diagelan cermongan ning kraton. Orang ora apal jam jamur jamus kok jamrut. Heeh. Jamus Kalimasada. Mula sowan wonten sami Prabu Puntadewa menika ing sepisan inggih menika nyuwun ngampil pusaka tiga, tumbak Korowelang, payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat Kalimasada. Niku ajeng kula boyong teng Karang Kadempel dadi syarat srana bapak anggenipun bangun kayangan. Iya Bagong, banjur kowe mau matur wigatine apa dene kowe duwe niat pribadi lawan aku. Nah niku cekaos mawon kula nyuwun kawelasan. Tegesipun kula nyuwun dana prabeya ngoten mawon mboten sak diubeng-ubengke. Ya wis mengko gampang Bagong. Nggih. Orkudara. Nggih. Piye Dimas? Aturing Kyai Semar lumantar Bagong iki mau miturut kowe piye? Yen miturut aku gegayane Semar mau apik, gayane Semar mau luhur. Mulih yen pancen bareng kakakku ikhlas lan aku ya nyarujuki. Pusaka telu negara Ngamarta, payung tunggul naga, tumbak Korowelang, pustaka jamus jimat Kalimasada. Paring no marang Semar lumantar Bagong diwen Semar bangun negara Ngamarta imbane urip ana ing kayangan luhur temen gegayuhane Semar Badranaya. Menawi ingkang rai semanten ugi Kakang Prabu mboten nampa kula arep-arep bawisan nanging menapa dados ngendikanipun Kakang Mas Yudipati kula matuk miwan sarujuk Kakang Prabu semanten ugi kula Prabu menawi dados gegayanipun Kakang Semar menika sae monggo paduka paringaken pusaka tiga menika kala wau. Nggih, monggo Kakang Prabu paduka paringaken pusaka tiga menika kala wau Kakang Prabu. Bagong, wonten dawuh kabeh para Pandhawa wis sarujuk panakawan. Ah, wah, jan lega ati kula. Semar nek ngenten iki terus waras. Nek ngenten mboten sangentosi mangke bibaring pasewakan keparang dinten niki kula nyuwun supados pusaka tiga menika kula aturi maringaken sak mangke mugi badhe kula boyong wonten Karang Kadempel dados syarat srana wewangunanipun bapak anggenipun bangun kayangan. Sinuwun yayi wonten dawuh mangke riyin kula badhe rembakan kan Bagong nalindrombek marwa sing sang mangyat kurdo kota kaping hiriko sang pinarwoso ing bong. Yai Koko Prabu wonten timbalan mesinipun menawi badhe paduka tindakan menika kala wau kedadipun petang kanthi nalaring teng ganep dipun gelar tuwin dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten amargi setunggal namung derajatipun Semar kemawon kula nuwun sewu kula mboten badhe ngias kan Kakang Semar kula mboten badhe ngembe kan Kakang Semar babar pisan mboten namung Kakang Semar menika mestinipun ngila dhateng kawontenanipun namung derajate ngaceplek wong loro saudon telu saurupan wujudipun Semar kok badhe nyuwun ngambil pusaka negari Ngamarta tiga cacahipun tumbak Korowelang, payung tunggul naga, pustaka jamus yang jimat Kalimasada. Kula nuwun mapunten. Nadyan sedaya sampun sami pirsa bilih Semar menika dewange Jawantah. Menika panitisanipun Sang Hyang Bathara Ismaya.
Nanging Semar menika kedunungan kulit daging, monggo gesangipun sak tataning jalma wantah. Sing jeneng menungso menika dunungan ino, lali salah apes kelawan mati. Kuwatos sing mana kula menawi anggenipun Kakang Semar mbetahaken pusaka tiga cacahipun menika kala wau. Sengadi kinarya pawadan badhe ambangun kayangan nanging gadhah ancas gegayuhan sanes. Kados to upami Semar menika mangke sasampun kedunungan pusaka tiga menika kala wau tumunten kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Semar kepengin urip mulya kebak derajat lan pangkat. Sinten ngertos jer Semar menika namung menungsa lumrah. Mila kedadipun taliti langkung merpati dipun petang sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Amargi kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho Yayi. Lekatiku bareng krungono wong ngomong kok nang kuping kok semelet kokean trebel. Bagong aja kaya ngono Bagong sing sabar apa ngendikaning Koko Prabu mau pancen kudu dipeto mangeriyen kula lara ati nek perkara niki sakit ati kula lah kok dadi ana wong sing ora percaya karo lahir batine bapak kula niku teng ati kula ngrasake lara tenan. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe derajat, nek Semar niku gelem dadi wong duwe pangkat, ora sah kampanye wae do nyoblos Semar kabeh ta. Ning Semar niku mau wong kedunungan derajat, derajat pangkat niku tumrape Semar mung sampiran. Derajat pangkat bondo donya niku dudu ancas gegayuhane bapak urip ana ngalam padhang. Niku lara-lara. Bagong sing sabar meneng. Wah. Sori. Wong emosi iki mboh karangan. Ana sing emosi ngene iki mboh. Karo sapa-sapa kaya ora wedi. Nuwun sewu sinuwun, sampean ngendika pripun? Lho. Aku mung kepengin Yayi Prabu Darmaku semua kuwi emut kanan-kananing Kakang Semar. Bapak iki nang pripun kali para Pandhawa? Kula tak takon. Bapak kurang piye karo para Pandhawa? Aku tak takon karo sampeyan, Kres. Lho. Kok malah kurang ngajar karo aku? Aku ratu. Ratu wae tuwa aku mbangane Kresna. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah. Ora ana walate. Sampeyan nglarake ati yo. Bapak nyuwita Pandhawa niku kula wis matur ngarep to, ora golek bayar, ora golek pangalembono, mung netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Bapak niku pengen bangun kayangan niku tulus lahir batin. Nyatane bapak omong kali kula niku arep mbrebes mili mripate. Niku tegese pancen lahir batin bapak kepengin bangun kayangan. Kok ana ratu sing ngantari bapak kepengin duwe derajat pangkat sarana kepengin melek pusaka telu, ya kuwi pusaka Tumbak Kyai Pleret. Nesu kok kleru. Aku ya ora nesu kok. Aku turu wis kok kleru. Loh, kok turu kok mlebu omahe tanggane ngerti-ngerti glesak. Ditendang sing lanang aku. Lho kok nang kene. Dadi sampean kok dadi tekan semono le mikir. Bapak niku nek gelem dadi dewa sampean mung titis sing Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Ha ngerti aku. Semar iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Kakange Bathara Guru. Lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok glelengmu liwat ukur to. Upama ditonton iki dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna. Bagong. Aja wani karo Koko Prabu Ndarwati. Sampean menengi ora? Wah, kowe malah nantang karaku. Niki luapan emosi. Ati kula, ampun melu-melu to. Niki perkara kula karo perkarane Prabu Kresna. Wong jaba ora entuk melu-melu. Awas wong ngri omong. Kethoki kukumu. Wah, aja. Nah, deleke ndak tak gaweke kethokan kuku. Warku Dara kok wedi nek dikethoki kukune. Ora iso nggo nyumbles. Penyakit.
kula diutus bapakne mergo kepengin penjangane bapak keturutan. Ha totan piye? Totan apa piye? Nek bapak mengko duwe niat kepengin keduruan derajat pangkat, geseh karo omongane. Bapak ora bangun kayangan nek kepengin keduruan derajat pangkat, kepengin keduruan bondok donya. Sampean rasa ngajar bapak, bapak tak tempilingi dhewe nek sipate kaya ngono. Niku tenan ora gara. Walah, oh, kok dadi kaya ngene kanane. Bagong non. Mbok yo aja kaya ngono Bagong. Siramen mau tirtaning kesabaran. Tirta sabari le opek nang ndi? Tirta kok sabar, tirta ngene mbok sabar no ye. Ora Bagong ning sabar. Ikhlas ora iso. Bagong ki angel sabar. Padahal aku ki ngelih telat sithik tak tendang ketele kok. Wong meneh kok wis nesu ngene ya ora mungkin aku iso sabar. Saiki ngene sinuwun. Nek omongan sampean ki tak kandhake semar piye kedadeane? Ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gegeran gedhe-gedhe. Nek Semar nesu, wah, sinuwun ndara ati omong ngono to le. Ho Pak, wah, tak petokke. Sampean wani petokan ro Bapak, wani. Hah? Wani ora? Hei, halo. Wani ora? Nek nganti sampe iso ngalahke bapak, aku meguru karo sampean selawe taun. Nen. Selawe taun yakin. Ora guyon. Nenek kosok baline sampean nek pancen wani mangendika Bagong, ucapku iki kandhakno Semar. Kula mulih saniki ora nggawa tumbak ora masalah. Ora nggawa payung ora masalah, kula sing nggawa mantel. Ora nggawa pustaka jamus kelima sada ora masalah. Ning sing penting aku iso lapor karo bapakne. Bapak nang kene diarani sing werna-werna. Bapak nang kene diarani macam-macam. Ya ngono apa piye? Hah? Penyakit ora. Ya wonten dawuh golekno wedang aku ngelak. Nggih. Tanggo bengok-bengok ngelah ya. Wontenipun namung akiyu. Lho. Ngemban goblok. Goblok goblok goblok. Aku wae kok akiyu. Hah, muni awe. Ya ngono apa piye? Nek pancen sampean kendel mawon iku teges sampean mengiyakan. Napa sing kula aturke? Sinuwun, nyuwun pamit kok tak lapor kare bapak sinuwun. Ora pati nduga mrene lah kok kaya ngono pambeganing sinuwun Darawati. Monggo adat sabene karo bapak ki tresna lho. Ora ngira kok omongane ngendikane ning Datulaya Negara ing Ngamarta lah kok dadi nglarakke ati. Semar dikira bakal kepengin derajat pangkat, Semar dikira bakal kepengin bondo donya nganti kembar kepengin boyong pusaka telu dianggep ora kepengin bangun kayangan. Walah sinuwun sinuwun. Kebangetan kowe le ngece karo bapakku. Bapakku ketok banget wong sing ora tau melek derajat pangkat. Nek gelem melek derajat pangkat wis biyen-biyen bapakku iki sugih. Lara ati kok. Andake bapakku tenan kowe. Ora nganti bapakku tak lapori, Pak, kowe dunake ngene karo Prabu Kresna. Nek nganti bapak ngamuk, bapakku anggere ngamuk ngentut wae. Monggo ambune pol-polan. Aku iki bar dituntuti namo 3 dina. Iya, ya wis nek ora tak kapokke kowe arep tuman wae ka Sinuhun Darawati. Nek ora tak gawe kowe iki kapok karo bapak, kowe mesti arep ngece sabener karo bapak. Pak. Mir. Aku sing mulih, Pak, ora iso nggawa pusaka telu ya kuwi tumbak karo welang. Payung Tunggonaga pustaka jamus lima sada. Ning ana kata-katane Sinuwun Darawati sing menyakitkan hati, Pak. Nglarake ati, Pak. Mula bapak kudu nesu perkara iki nang nganti bapak ora nesu tanggep bapak ora wani karo Prabu Kresna.
ngaturake tinunun gadhanira ireng temandang setyaniku garwanira garwanira ing oh Bagong mboten maling niki Ndara Setyaki iya enten apa Gus kok ketingali kaya ora seneng karo Bagong pancen aku lagi ora seneng karo kowe kowe ya dipegat wae aja sembrono guneman karo aku ora usah kepenak dhewe nggih kersane kula takoni ngaku nggih kowe wani karo Sinuwun Durawati mboten mboten saestu minun sewu sing jeneng piyayi nek ngendika ya sing ditata ora waton ngendika dume panjenengane iki Nalendra terus suwi-wiyah karo wong ngisor suwi-wiyah karo kawula suwi-wiyah karo abdi mengko ndak ora kajen buktine Sinuwun Kresna menika ngunekke bapak kula sing ora nganggo dasar kasunyatan lah nuwun sewu terus ora kajen mergo kula waneni tegese kowe wani karo Sinuwun Durawati wani kula ora karo Sinuwun Durawati ning wani karo pambegane sing ora bener pambegane sing salah wong bapak niku duwe niat luhur bapak niku duwe niat apik kok dianggep niate bapak niku elek lah niku ora padha karo Sinuwun Durawati kuwi nuwun sewu ratu wicaksana ning nuwun sewu ora iso nggunakake kawicaksanane Bagong nun aja watut bisa ngucap kowe gawe mangkel Setyaki kowe gawe nesu Setyaki lho masalahe kowe wani ngunekke karo Sinuwun Durawati aku adine lanang aku Senopati Durawati sapa sing nyamah asmaning Sinuwun Prabu Durawati bakal mati saka tangane Bagong anu Setyaki wale kowe ngedal ora kowe saka tangane Setyaki nah mulo nek nesu niku ditata atine wong nesu niku omongane sok kleru-kleru aku wis tau omong karo apa lah wonten barang niku kleru kok sak kepenake dhewe ora aja guyon aku nesu tenan wis ngerti nek sampean nesu tenan kowe gelem njaluk ngapura karo Sinuwun Durawati lan aja wadul karo bapakmu apa ora oh ndak bisa ora iso nuwun sewu kula ora salah kula nek ora salah kok njaluk ngapura kula moh ning nek kula salah aja kok karo piyayi karo bayi wingi sore nek panjenengan kula salah kula njaluk ngapura gelem ning nek kula niku ora salah kok kon njaluk ngapura oh ndak bisa yen ngono kowe wani karo Setyaki ya ora atene kula modar kula ora wani karo sampeyan yen ora wani kowe manut karo Setyaki mboten nek kon manut njaluk ngapura karo Sinuwun Durawati ora terus iki wani karo Setyaki ora wani ya aja kae bingung angel to kowe mesti kan bingung kowe mesti kowe omongan karo kowe bingung kok aku ora wani karo sampeyan nek kok njaluk ngapura aku moh terus iki kowe ngeyel kowe ngengkel pancen kebian Bagong iki didapuk dadi wong ngeyel nek ora dadi wong ngeyel dudu Bagong saiki ngene aku ngono ngene ya wis ngene piye ya kowe tak boyong nang ngene sapa Sinuwun Durawati kon ngopo njaluk ngapura kowe lha iki piye ta iki paham ora kowe aku ora gelem ya ora gelem kowe tak ajar lho are ngajar Bagong ya dasar pranyata kowe lha salahku napa kowe ora gelem nyuwun ngapura karo Sinuwun Durawati wajib kowe tak ajar lha nek kowe are ngajar karo aku apa dianggep aku wani sekecake Setyaki aku tak melayu bae banter banget kok meso meso kerantapan kaya ngono meso dioyak karo Setyaki diajar sak pol-pol sirahku nganti banyak-banyak ya
Walah Mir, tak bilani malah aku keloro-loro ya Mir. Aku jane atiku aku pengen wani lho. Aku ki menungsa e. Nang omah disembah karo anak putu. Aku arep lungae tanganku diambong karo anakku karo bojoku. Ana kene mung dicutuki sirahku karo Setyaki. Wis tak niati wae. Ben modar mbok men. Kowe gendasi karo aku Setyaki. Ayo, nek pancen lanang, aku arep ngejoni ngeneng pabaratan. Repot nyambut gawe dirubung ngrutu. Ngomong seru cangkeme klebon. Cangkeme diengkopke irunge klebon. Rumah aku anggere bolong kok mesti klebon. Wes. Iya ana ora mlayu. Ngrekoso iki Setyaki nek wis ngamuk, awur-awuran. Ya engko nek nganggo tangan tok nek nganti nyekel godha wesi kuning. Pruk modar aku. Tak omongke bapakku mbok dadi ning kana negara. Mripat gedine semono kok ora weruh. Peteng e, peteng jenggulmu. Wah, wis iki patiku nang kene iki. Rono ana Setyaki. Mrene cekel Satpol PP. Gongnan lungguh sing penak. Mengarep mati kok lungguh sing penak. Mbok wis ngene wae langsung tes ngono gak modar. Kula ngerti nek sampean mesti diutus Ndara Kresna kon nyekel kali kula. Mriko dicekel Ndara Secaki ajeng mlayu sampean methuke mriki nggih to. Wae pancen apa-apa. Wae pancen ajeng dipateni kula mati ora apa-apa. Ring titip anakku Plimo. Mangopeni. Bojo kula aja lho. Ora kowe kok nangisi ngopo? Nangis wae wong arep mati kok. Gong. Nun. Aku arep wong enom kaya ngene iki ning aku akeh petunge. Petung piye maksudnya? Aku tekan kene iki ora digongkon Siwa Ndarawati. Terus gongkon bapak. Padha wae. Antasena Bagong kepruwen watu ndase ngoten lho. Sing ngomong ngono sapa? Lah wis jelas e ngono wong aku wis gawe rame ning Amarta. Ora. Bapak iki arep wong kaya ngono kene bijaksana. Weh. Kata-kata apa itu? Kok bijaksana, bijaksana. Tegese wicaksana. Kok iso? Aku mau didhawuhi karo bapak. Malah ora meng aku Kakang Garwoco Kakang Ngontorjo. Aku ditimbali karo bapak. Heeh. Lho kok hoho. Nggih, nggih, nggih. Bapak dawuh karo aku. Bagong kae wong bener. Ming Kresna wae awakmu Ndarawati sing sajai lagi ketukulan watak Angkara. Mula terus Subiya karo Semar. Buktine Semar kuwi bener ketitik Bagong mlayu mau pusaka Ngamarta ya uncat, Gong. Belah. Ana ora sembrono lho, wak tapi cangkemmu kowe karo Bendara kok wis ten. Lali aku. Nang ngendika ora sembrono. Tenan, Gong. Mula kuwi dadi tandha nek niate bapakmu kuwi lahir batin. Terus mulus bapak Werkudara dawuh karo aku, nek Bagong kae di Pulau Sura wong Ndarawati luwe-luwe makmu cilik Setyaki Antasena Bagong Ayomana. Yakin? Iya. Sumpah? Ayo nang kena ngguyu lho ayo. Ngguyu ngapusi wek. Ayo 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 ayo. Aku ki ora ngguyu ngilangi selilit. Itu napa? Satria kok seliliten ora. Ora ngguyu to? Ora. Lahir batin. Lahir batin. Makasih. Iya. Terus saiki tak ewangi ora usah wedi karo majelis Setyaki kono maju meneh. Nek kowe diantem ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Terus maju meneh. Iki jane namane omongane ora kena digugu maling sampean. Lho, kok piye to? Wong aku ki ditutup pisan kowe moncrot sirahe kok kon maju meneh. Atene modar. Nek mati tak uripke. Wo, iso apa? Iso. Nganggo apa? Iki banyu sungut.
kita peres metu banyune. Wih. Sepet, sepet dengkulmu mlocot kowe. Tak peres metu banyune tak tambake ning kowe. Nek kowe loro tak oleske mesti tekan ning pati. Nek tak olesi mesti urip. Wah iki ta sembrono iki. Kudune iki nek diolesi iki urip. Aja tekan ning pati. Aku ora payu nek doleske kok malah mati iki. Lambemu, lambemu iya. Oh, mau naik ke lambemu. Maju. Mah, kula ndak lara. Kula kepengin maju ning ora krasa lara. Lah nek kuwi ya iso, carane aku tak manjing ning awakmu. Maju ning kene? Iya. Sedeng po? Sedeng wae. Kowe nek aku wis manjing ning awakmu, kowe diantem ora ngrasake lara, patene ora iso mati. Wis kene gawe yo. Tunggu ndi? Oh, ah, ada kan? Napa metu Riki? Riki ciut ning ngombo. Moh. Moh piye to? Asik lho. Moh. Kowe iki senengane werna-werna. Kowe ngampet ambegan. Nen? Ngampet ambegan. Aku tak mlebu ning awakmu kanthi sarana cipta. Oh, nggih. Jane iki? Yo. Wis yo. Bungane wis tak jingi, kowe arep ngopo-ngopo iso, kowe dadi wong digdaya, dadi wong ampuh. Kowe arep ambles bumi wae iso, Gong. Masa? Tenan aku ora ngapusi. Mbok. Wis yo toto-toto yo. Aku tak manjine awakmu. Lah saka manjine awakmu dadi wong digdaya. Mbah, trawan wae ora. Lan jeblok wetenge. Sekarang tak gawe ngrekoso. Wis gawe yo. Papang sinengkang. Walik sandang walikat. Godhek kok simbar jojo. Om Gong. Wis. Wis. Wis mlebu? Wis. Lho kok ora krasa ya? Edian. Biasane iki krasa ya ora krasa. Aku wis ning awakmu. Empen apa? Wis. Wedan kok ora mbrenjul? Ora. Sedeng ya, sedeng. Enak ta. Terus kula niki kowe dadi wong ampuh. Masa tenan. Kowe pengin apa? Pengin mangan. Monggo. Maksude kowe iki pengin dadi wong ampuh iki pengin ngopo? Pengin ngantem gunung. Wah, mah. Aku wis tau ngantem kasus e. Apa pengin ambles bumi? Iso. Iso. Carane pripun? Carane ngampet ambegan manteng ciptamu. Niat ingsun ambles bumi. Lo coba nggih? Yo. Iya. Ngopo kok ora sida? Mengko nek ora ambles aspal e. Maduk ngono ya menyonyo tenan. Yakin, kok yakin iso ambles bumi. Nek ngantur iso kok nyalahno aku. Oh nggih. Niat ingsun. Terus bumi. Nggih. Iso to? Saget e. Peteng banget. Lah iya. Njur bumi iku ora ana listrik. Wah, mah grayah-grayah. Wah, apa iki? Kutelo. Gede tenane. Iki tak panenane. Ini aja nganti wite ambro tadi. Sing duwe wit iki ngertine telone isih thukul bareng dijabut ming gagang to. Wegah aku. Aku metu. Lah ngopo e? Nggo persiapan lebaran. Lebaran kok ndurul saiki ora moh, ora nyolongi. Aku moh. Ya wis ora. Nek ning njero bumi melaku biasa kena. Wah lah ya, wah jan kaya nabraki lemah kaya tembus. Kowe lah. Sapa wae? Angguyang-guyu. Wah mayit to, asem. Kira ana cengengesan bol meringis.
Oh, iki mesti sarean kene iki mesti. Oke tenan lho iki lho. Wah. Iso rata do mujur ngulon kabeh. Lha iki ana sing mujur ngetan iki piye iki? Madhep ngetan malah lho. Wah, oh arep omong-omongan ro jejere. Jedul ah. Wah. Wah. Kelegan lemah aku. Ning jero bumi jan. Amo Surya Merata, Jaya Merata. Imbang yen padha-padha, Setyaki. Aja ngleleng kowe saiki. Wani karo Bagong tak tandur tak sirami cukul rambutan. Cebloke nang lemah dadi apa? Ini malang kerik ning ngarepe Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki durung karuan. Loh. Wani nantang karo aku. Aja meng kowe Setyaki. Kresna kon maju mrih. Parat. Sumbarmu malah sajak kowe wani dilat wesi abang. Kulino aku dilat wesi. Padake. Yen ora kowe wani tenan karo Setyaki. Apa sing tak wedene? Dibantangan pecah siramu. Kowe iso mecah sirahe Bagong meguru karo kowe 35 taun. Tok tambahi 10. Tambahi 10 isih cerewet to, Tamon. Mati dening aku. Panggal tak ayunan. Opo? Apa wae nek tantangan-tantangan ya piye? Mati dening aku. Terus isine muni piye? Panggal tak ayuni. Oh, tak kira nek tak ayunan. Boso ora ngerti. Iki mergaring patimu. Tanda dari sekarang sinom bari jodoh. Sekarang jinggo. Sekarang jinggo. Aku kena tantangan-tantangan rata wisa. Tangguh gatel siram. Apa? Tangguh gatel siram. Tangguh gateng. Bu gateng tak kira ini gatel. Wong edan pecah. Ayo ngecak apa? Tak turuti. Satrio diceblokke jero banget. Piye, ha? Kalah to karaku kowe. Kalah kowe karaku. Aku saploe mundur iki mau ketemu karo sapa ya, sapa ya ngarang sik sapa ya. Karo Bathara Narada. Lho. Bathara Narada. Maringi aku Wahyu Kaprawiran. Waduh. Mula aku sapa sing antuk Wahyu Kaprawiran iki aku digdaya kliwat ukur nang kowe, kowe kon nyebloke luwih jero apa piye? Aja, Bagong, aja. Ini wedi. Ah, ora sembrono. Ayo.
Yeah, sak udel isih kurang jero, ha. Kon ngenutke meneh. Kon ngenutke meneh. Bagong, ora edan, Bagong. Bagong, Bagong. Kapok kowe sak dodo saiki. Ayo. Ayo. Muni kowe sak arwane. Bagong aku jalu ngapura. Bagong aku jalu ngapura aku wis kapok tenan. Bagong aku jalu ngapura. Ora bakal tak wene pangapura. Kowe wis notoki gundulku nganti moncrot ya. Ora bakal tane ngapura kowe. Ace bloke ngentak nganti entek sirahmu blesek nang lemah kuku kerkane kate. Wo. Nek metu ya omong. Metu ora omong-omong. Kene ra ya ora ngerti to. Wah bahaya iki ora. Sumeneh iki nek metu ki muni wis ngono. Ora koming meneng wae. Kene le arep ambles bumi mempeng gedaduk aspal sirahku ora. Lah kowe tak pikir-pikir saya suwi saya ngleleng, saya suwi saya ngleleng, saya sombong wegah aku. Ning jero panas. Weh, jero kita AC. Dengur mlocot. Ono weteng kok dipasangi AC ora. Majelis Tiaki Anggir untuk seno ingin ngelap ngerencangi datang Bagong. Mundur. Aku diutus bapak kon ngayomi Bagong. Mulo sampean tak dudut sokom bumi. Ya ini lenggah sing prayogo. Terus saya aku harus nanti ngaruh sampean. Arto terus kira nyekel Bagong. Menawi kalau terus akan mungsuhnya dudut sopo-sopo. Aku. Ayo jajal lo biye. Harap aku luwih nom, yo jajal jotos-jotosan menang sopo mudiar weh. Padake iki gentone engko jotos-jotosan mumpung ayo muni wani ngono oh sampluki tenan weh nggih kula namung ngestakaken dawuh Bagong ora salah le. Sampeyan dikongkon karo ratu Gustimu kena. Sampeyan iki ngabek karo Siwa Ndarawati kena. Ning nuwun sewu, dawuhing Siwa Ndarawati iki tok pitung. Bener apa luput? Nek bener tindakno, nek luput aja tok tindake. Mengko ndak kowe ora dahar nangkane, ndak gabul pulute. Tegese ora ngrasake perkarane ning ngrasake dosane. Iye, nggih. Ha, wis kana kundur. Menawi dipundukani Siwa Ndarawati, malah golek dalan liyane dalan kene sing baku sampeyan kundur. Ora sampe melu-melu. Pun sewu lho, ora jeneng ngarani pepundenmu Siwa Ndarawati dina samangka lagi katabetan tumindak sing ora prayoga. Mula aja nganti sampean melu-melu mengko ndak kena dosane perkara iki, ndak suwun majelis daki kundur wae ning garbo ruji. Ngaten nggih, Kyai. Nggih, jalu pamit kula wangsul dening mangke. Pancen satriya sing dugal kewarisan ning iso ngrampungi sakake masalah. Wis saiki kowe bali yo. Kula bali dunek-unekke bapak. Sebabe kula ora nggawa pusaka telu, payung tunggul naga, tombak para welang, pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek ora nggawa kuwi kula iso disepatani karo Bapak Semar, Bapak Semar niku karepe kula niku iso mboyong pusaka telu niku, Gus. Sawangan mburimu kuwi. Lho. Rongsokane sapa iki? Ora nakal to. Tak omongi ya. Kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga, pustaka jamus lima sada. Kuwi tak kandhani, arepa pusaka kuwi biyen kedadian saka ratu-ratu Digdaya. Mula aja tok sepeleke. Kuwi ngucap sak winamu dhewe kualat karo pusaka kuwi iso kowe lempoh selawase. Wah. Mbok ampun ngoten, Den. Omong kok senani cerbang-cerbung. Oh ya ceblang-ceblung kok. Cerbang-cerbung kok ceblang-ceblung.
Mulane ngomong iki diatur ora sak pinake dhewe. Nggih nyene ngapura. Wis kuwi gawanen. Nggih. Aturno bapakmu. Nggih. Monggo nek bapakmu takon pusaka telu kuwi diaturke, ora lega atine. Lah terus Pandhawa? Pandhawa sak pirangan wis mrono. Aja kuwatir. Monggo Pandhawa bakal komplit gong percaya. Ora ana tumindak ala ingkang tumama ning becik. Oh nggih, nyuwun pamit nggih, Dek. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, oh. Thank you.